Sik. Balik ke pasar dikejutkan karo Isbel nglundung. Padahal mek tak tinggal blonjo neng pasar. Yo alah Bel. Tapi yo piye maneh, ancene wong lara stroke ki kadang yo kondisine ora stabil yo Bel. Ditinggal Leno akhirnya menggelundungkan diri. Padahal karepku ki ora Bel. Aku ki ming mesakne ngancani dirimu lho, engko lek ora dikancani glundung neh. Wong dikancani kok aja dikancani aja. Lho wong kowe iki aduh. Aku lho sing kuwatir Mbah Bel cak ter. Yo diresiki dhewe. Iso tapi ki ora mentolo lek sampe kepleset glundungne dhisik bokongmu eneng ngono lho Mbah Bel sing ayu dhewe kaya widodari. Beh. Yo. Lah lungguh ge tak jerengane lungguh. Kowe lek kon lungguh ya uangel, kon lereken uangel. Sik ya, masuk sik lho. Mesin cuci ki carane ki wis diwarai bolak-balik, panggang ngono akhire suarane lecok, ngeblak kesababan mesin cuci. Sak cewethuke ya tinggi sebet arepe. Nek gek lungguh. Iya tak lungguh. Tak jerengane wis. Wandang gawe lek ngono kuwi malah ngegen-geti sing waras. Aku ya. Duduk manis nang kono gek ngombe kopi. Bener nek ya kok ya. Dipenge ngombe kopi ya ora kena. Panggah kopi ya sing diombe. Wis memecahkan rekor lho tibamu wis ping 31 lho. Aku entek bingung mau suarane lho kodok gludak. Wis duduk manis kono. Gek. Apa ning loro? Dodok kemana loro mempol kene. Iki kan sibo. Wong stroke asine ora oleh tiba. Lah sliramu ping 30 punjul siji aman tiba. Masalahe iki lho, lek tak warai ngene carane ora nggatekne. Saiki tambah loro. Apa diganti? Kaget lah aku mau suara kodok. Mak gendong. Iya pokok. Pokoke dia apa Mesin cucine diganti maksude. Diganti tangan ucek-ucek ngene. Boleh dilang disebetmu mang. Udah. Tua belum. Aja men tiba lho. Malah sing waren malah bingung. Kowe mang tiba mak bedanduk ngene aku sampe anu. Lho piye ada posisine aku mak bedanduk ngene langsung. Ya Allah, tiba nek. Wes. Lungguh kene tak jerengane. Iya. Kong ndek loro tulung tambakno. Ya bangga tak tambahane to, Bel. Nang ngendi ya golek penae? Apa nang nganu ya? Ya wis engko tak tambahne, sik bingung aku nang ngendi lek nambahane sing penak. Lah iya. Penake lek nambahne nang ngendi? Apa ning gone tukang las? Ventilasi sikilmu ben jamen tiba. Apa nang bengkel diesel? Dadi roda gilamu ben didandani ben stabil. Dadi ora men yuki glubuk. Ya jajan pasar mang ulang tahunnya anakmu wedok. Kuwate bapake nukokne jajan pasar. Oh. Matur nuwun. Enak lho. Kita nganu niken bakul cenil sing ayu. Cuk, melang-melem ayu bakule seneni sing beng. Lah gek dipangan. Sik warung kok. Saiki loro panggah dodomu. Sekian akut ya. Lah iya digawe ning nggone tukang las mau lho ben las. Alah. Wis ding isu wis tiba. Isu iki mau tiba neh.
Aku ngalih jan sibuk kok ngrasane. Tapi yo piye yo. Kayak iki dulu kas nyedeki Agustusan. Benderane amo. Umbul-umbule ya amo. Sebagai warga negara Indonesia yang baik dan benar. Ya awake dhewe kudu apa ta abote ngibarne bendera wong ora melok berjuang bel. Lah iya. Gelek wae terus-terusan pangkat tiba ae aku sing nganu gampang dilorotek engko. Oh, dilu-dilu gluduk kok. Pasang-pasang. Wes barai iki engko rasa terapi deh. Jereng-jereng tok. Iya. Ya wis nang kene aku tak jereng-jereng sih. Kurang ngeri kulit dhewe kok. Ya. Oke. Wes tugas hari ini bertambah. Pemene sakmene akeh iki. Yo, dadak bel-beca dadak glundung. Tiada hari tanpa glundung bel-beca. Tapi nek terus-terusan glundung yo ndak cilaka. Ya kaya bakal telesan ngono. Kayak iki kok ngelempiti kabeh lho, Bel. Ya Allah. Dina Minggu penggane sakmene iki. Seperti inilah Kakongyan. Tetap kuat, tetap sabar. Kayak iki panganan iki ra dipangan iki ya, mambu. Jalan iki kayak organe opak iki. Mambu iki, gua ya. Deloken bel. Ya ngono dipang jajanane cah nom iki. Iki lho prayobahan opak to iki. Ki larang ini paling. Wae mambu. Ang jaluk tenile. Udah tenang. Iki jenenge ten kicak iki. Ini jenenge. Ya ya ten. Yang ini jajanan menyehatkan kanggo wong stroke ngene iki. Ora kok iwak, wedhus, pentol, bakso. Enggak. Lalu dene nganu nduk. Mangan wedhus bengi sak iris. Bakso terus pentol siji. Kita tenil. Nyak mantap. Ngono ya tak. Nah, aman. Wes tau. Anjane seliramu mangan ae. Ora kon panggah lemu ae. Jan wis mudhun bapakmu. Wong sak urunge iki lho 80. Iya. Saiki karek 62. Wis mudhun. Ketintekne kok gak ngletak gak turu ya. Ora. Lah, Enggak dulu. timbane tiba glundungne. Ya mumpung ora gitu. Alah wong kowe obat iki kesababan angin mak wis ngene glundung kok. Ya ora kadang ya. Ora. Jarene ngliwat. Ayo liwat ya. Aduh, trontok gombal aku sakmono kae lempit-lempit. Mari umbah-umbah jereng-jereng saiki sik kon liwat. Ya Allah, ya Gusti. Ngono gak ra hidup-hidup lah ganjaran 70 butul siji. Aduh. Piye iki? Serku minggu-minggu arep dolan malah sik kon masak. Adang sih. Ya ora no. Wong lanang. Pengalaman hidup wong lanang kok mek umbah-umbah karo masak bel-bel. Iya kan umbah sejak itu. Oh ya. Wong lanang iya masak iki berase pira bel? Terus ke rumah. Telu. Wong lanang iki lek tukang ngene iki jarene Mbah Kumbian, aja sok dolanan beras kiting ngono. Tekno nyekel beras ora tangane mlungker, mono ya kiting. Yo lekas tumone akeh bel temu beras. Wis tak
mususi. Yo. Yo, aku ki sajane iki enggak sambat lho ngene iki. Tapi jare wong-wong aja nggersula ae sambat. Ya cuman piye yo. Ya wis. Lah aku sambut wong bendina ya tak lakoni lho. Mususi adang isa-isa mbah-mbah. Ya aku nek cerita ngono. Aku enggak sambat kok. Dinikmati. Wis percayae karo Mbah Gusti, rezekine mesti wis ditata dhewe. Senajan pengalamane wong lanang kok mek isa-isa karo mbah-mbah. Tapi wis gak apa-apa. Sapa ngerti dijoli karo Mbah Gusti kanthi rezeki sing gedhi. Brayo, enak dik, ngono. Ya mesno, titi. Ngapa bel guyang-guyu? Enak dirimu karek duduk manis Iki kene wong ndi? Weh. Wong wedok ora penak piye. Masa ngliwet tak pususne. Arepe adang, kene tak isa-isane. Ora penak piye. Nikmat apalagi yang kau dustakan, Bel. Aduh, ngono sik. Wis, nek tiba cukup ya aja tibane. Cukup wis. Aku malah ora doyan mangan kena tipes lho ngantian aku. Ya wis. Masa dimatengne gak aku selak luwe, kataku selak kerucuk-kucuk. Ya. Iki adang. Aku mari iki ngomong. Lah ya gendang dimatengne, wis. Sabar sih. Aku tak nyetel musik nganu nggih hiburan ya. Oke.